Tahun mana
Dok kedang luduk
Senengane wong wedok gedang kluduk. Goyang lagi, aduh Rihanna, ison ya sing jos. Lelengiko kari sing ono liyane, aduh Rihanna, ison ya sing kuyan, aduh blok. Lelengiko kari sing ono tunggale, aju kejarok sun sapa semaure. Dah, bapak sing sampai mlongo-mlongo. Lho ya, ora ketep. Aduh, garis angkuyan terlang omonge halus temenan, tandane yo bisa keturunan, duwe rapi kaya Rihanna, jaluk paran yo legane ati, jaluk olian desut turuti, jaluk paran yo legane ati, jaluk olian desut turuti. Ya matur sembah dumateng ibu-ibu ingkang nembe paripurna. Nek mbokne Dipa karo mbokne Vivia ora ampuh niroken. Tandake ora ampuh. Wah, sing bisa iki loro mburi iki. Iki sing mudhun kari iki bisa iki. Iya. Semanipun salajengipun ingkang kula suwun Bapak Indus, Bapak Fernando, Bapak Radiko, Bapak Brian, Bapak Artini, Bapak Arni, Bapak Vivia. Monggo, talun monggo. Pak Dipa, talun monggo.